tahun di Hong Kong numpak MTR. Ya, numpak MTR saka Jungwan nang Causeway Bay lho bingung. Masa bingung Junwan kan baby Loh, bingung. saya itu pernah, saya kontenin. Kelihatan wajahnya maknya. Terus aku kon kudu piye nek urip bahwa ngelihat dunia mosok sing dipikirno cuman gambar singo ae. Iya. Nah, aku gak kepingin konco-koncoku itu hidupnya itu yang hanya dipikirkan melulu urusan duit, semuanya gak ngasih no duit, ngentek duit, ra usah dipikir. Enggak begitu juga hidup ini. Ya kayak sampean ngene iki, ya kan. Makanya sampean delok nanti kalau hari di kontenku ada yang live, kadang dari bojoku hari Minggu makan bareng sama Aku ki jare teman-teman. bendino ki aku lo follow anune sampean. Ya kan Facebook, Aku yo YouTube kan tapi belum. sampean ra ngerti paling nek kuwi jenengku ngono paling gak ngerti. Nggak YouTube usah, aku yang duwe sampean. gak Terus usah, gak usah, gak terlalu Facebook yo no. gak terlalu penting. Yang terpenting itu sampean punya gambaran. Yang terpenting itu sampean punya keyakinan bahwa setiap persoalan itu selalu ada solusinya bagi manusia-manusia yang mau berpikir. Gak kurang-kurang sosial media kecuali nek delokane TikTok, sing delokane maido wong, lah ya wis mesti pikirane ngono. Tapi nek sing didelok, Nek aku. nek sing didelok kok wong iki cara berpikirnya beda ya. Kok rasane kok beda wong iki ngomong. Lah kan? Nggih. Nah, bisa, orang kan bisa tahu dari memahami karakter berpikirnya orang dari cara dia ngomong. Begitu, Mbak. Nggih, Ya, paham, Pak. wis pokoknya kalau ada keraguan-raguan, ada sesuatu yang kelihatannya kok Pokoknya madep bisa mantep ya. Mantep karep, karo istihara. madep mantep karep. Yakin. Nah, Yakin madep mantep yakin. wong aku sing ora nglakoni ya yakin kok. Aku lho ora nglakoni. Kayak sampean aku setiap enek arek tanya mau menikah, posisi bojoku, calon bojoku ngene, kerjaane ngene, omahe ngene. Gas. Wah, bojoku ora nyambut gawe Mas, kerjane part-time. Ah, ditoto dhisik. Disetting dhisik alon-alon ben KTP-nya nanti bisa keluar. Piye carane? Didesain. Enek sing juga pacaran. Pacare muales kerjane part-time padahal koki. Gak betah kerja kene pindah rono, gak betah kono pindah rene, gak betah kono pindah rene. Takonono, niat ngrabi aku apa ora? Nek ngrabi aku 2 tahun kerjane ora usah pindah-pindah. Bayar MPF. Ben dependennya keluar. Kalau nggak gitu ya udah kita putus saja. Enek sing tak ngono-ngono, Mbak. Begitu ceritanya, Mbak. Ini aku pacaran karo cowokku ki ya wis suwe, Mas. Maksudnya wis ngerti karakter dia lah. Ya Tapi ya wis. sing enggak meyakinkan ya keluarga sing satu beda keyakinan lah. Terus kedua ya kuwi lah engko ribet lah. Terus sing ketelu anak ragil lah. Dadi koyo nambah-nambah bebanku lah. Terus koyo awakmu lo beda data sangka kanca-kancane ngono ku ya arek-arek ngono ku. Beda data ya angel lah ngurus-nguruse. Tambah semakin keraguan itu muncul. Sampean ngomong sama mereka. Mereka nggak biasa menghadapi hidup itu, masalah itu. Lah saiki sampean ngomong ambek aku tak dudui nomor wong sing rabi. Teleponan dhewe. Fotoku yo enek sing dadi saksi. Cuman kan aku nggak buka-bukaan ngono lho, Mbak. Nggak woi, enggak. Wis intinya mereka bisa. Lah, makanya intinya mereka bisa, mereka bahagia. Kan selalu tak posting. Mereka bahagia, aku bahagia enggak? Ya bahagia pol. Aku tipikal manusia yang melihat orang bahagia, sayanya ikut bahagia. Orang sedih, saya nggak ikutan sedih, tapi tak tanya kenapa kok sedih, kenapa kok susah. Ayo kita ngobrol. Di mana letak kesusahannya? Ya utang duit aku gak duit duit ya wis susah terus aku. Lihat tuh. Utang duit ya nek nek
dhisik nek wong utang. Gak adik, gak nek tes-tesan. Wis ngali ya aku ora usah mbok koncoe, aku mbok satru ya gak popo. Nek aku ngono, Mbak. Nek utang. Lho iya lho. Nek tembunge utang dhuwit, ae dhewe mangan bareng ya nek dhuwit $50 mangan sego bungkusan ae wis $20 wong loro oke ayo mangan bareng. Nek tembung-tembung utang wis aku mending satruan nek ora iso dadi kancamu. Simpel. Tapi rata-rata nek nang Hongkong ki ngono ku lho, Mas. Ih, Utang engko nek mamane disili pisan iya nek bayare tepat waktu, nek tepat waktu sih kita seneng gitu ya. Tapi nek ra tepat waktu lho wis warai apa kepercayaan kita kan ya malah ora wis percaya. ora Malah enek, ora enek. Ae dhewe ya ngutangi karo gak ngutangi iku padha-padha satrune. Mending ndi? Ya mending satru terus ora usah ngutangi. Wis ngutangi Ya makane satru kuwi. bisa. Aku duwe kanca ki yo ngono ku lho Mas ning ya wis nek Makane kanca kaya pacar nih ya. Gayane ki wis sok-sok ngono tapi yo utange akeh terus engko kayak arep nyedeki aku kayak paling utang aku nek utang ya sepurane ae lah golek wong liya. wis koncoan Ruwet-ruwet ngono kuwi wis iku. koncoan karo aku lak penak to. Lah iki saiki kancanane. Dai koncoan ambek aku penak, dijak omong enak. Wae man sego pecel bareng ya ayo. Nggih. Wis kira-kira ada lagi masih dalam keruwetan ya kapan-kapan kalau ada waktu lah kita pas sampean prei boleh mampir ke rumah. Nggih nek mau ya nek aku dolan ning Yunlong sampe tak goleki. Ya. Ya. Nanti nek mamane ya insyaallah wis pokoke saiki intine mantep-mantep lah. Mm-mm. Karo ikhtiar lah. Siap. Nek dikei dalan maksudnya dikei lancar ya alhamdulillah dijalani lah. Dijalani ae dhisik ya ora Mas. Nikah Nek jodoh prek dadi manten to. ora. Ya walaupun jodoh gak jodoh nek sampean yakin ya dadi manten. Dadi manten itu gak kudu jodoh ambek enggak, Mbak. Padha geleme lho wis budal. Iya. Jodoh itu kan gak hari ini kita ngomong manten lah besok kan iso pegatan. Sesuk iso bojo maneh. Lah terus piye jodone? Kan enggak gitu juga kalau aku. Kalau aku selama ada nilai yang membuat kita upgrade, level up, tak ambil itu, Mbak. Tapi kalau membuat saya pengen ngene ae tak tinggalkan. Aku cari sesuatu yang membuat hidup saya itu menjadi lebih levelnya. Itu sampean tujuannya ke sini itu apa? Memperbaiki taraf kehidupan. Nah, wis ah. Lah enggak kayak biyen yo niate kan yo ora maksudnya gak duwe cita-cita. Ora pikir wong kene wis gak duwe cita-cita. Tapi nek jodone ning kene lho. Duh. Mosok yo ditolak. 70 wong sing ngomong ambek aku iki kabeh ngomongnya ngono. Aku yo ora duwe harepan pengin rabi karo wong Hongkong. Tapi kok yo diwehi sing gati. Enek sing ditukokno omah, enek sing ditukokno mobil Kaila, bapake ditukokno sapi loro. Enek sing tukokno sawah wong sak desa dituku ya enek. Sugih men. Lho, jenenge Mbak Jami enek iki. Bojoku sing dadi seksine. Saiki wis begitu dijak mulih nang Indonesia seneng sepedaan terus nang sawah ngono wonge. Luwih enom pisan timbangane sing wedok. Lah sing wedok tibake tukang poso, Senin Kemis, tirakat. Ya, tirakat udah jongkir balik lanangane. Aku ndelok wah. Senin Kemis lho. Lho aku Nek ora tirakat ya. Lho, aku oleh bojoku kan ya ngono, Mbak. 14 tahun dari tahun 2000 sampai 2014. Senin Kemis yo oleh dalan. Saiki malah jarang. Wah, yo dosa sakjane. Nah, jadi seperti itulah menurut saya. Jadi channel YouTube saya namanya Sandro Jabrik. Nek Facebook saya namanya lengkap Sandro Egi Arifian. Itu nama asli saya. Jadi sampean lihat lagi konten YouTube-nya, sampean perhatikan lagi supaya dapat masukan. Kiri kanan teman kita itu toksik karena kiri kanan kita itu nggak pernah mau
kita itu lebih baik dari mereka. Itu kunci. Kalau bisa kita itu tetap sama. Ya kamu sama aku ya sama. Jangan sampai kamu yang lebih baik. Itu kalau orang yang selalu menakut-nakuti yang tadi. Tapi kalau sampean ketemu dengan saya kasih tahu bagaimana caranya. Nah, bedanya di situ. Nek siji ngeden-ngedeni, nek aku piye carane untuk mencapai dan menempuh titik jalur yang kita harapkan untuk bisa hidup yang lebih baik. Oke? Semangat buat sampean ya. Wis rodok bengi dadi sepurane sing dawa tak tutupe dhisik. Sampean sehat selalu. Pokoknya ada yang diragukan, ada yang pusing, telepon kita ngobrol. Oke? Matur suwun ya Mas. Nggih. Matur suwun. Sehat selalu buat sampean. Nggih, sehat selalu buat sampean, Mbak. Amin. Amin, nggih. Matur nuwun. Bye-bye. Nggih, sami-sami matur suwun Mas. Nggih. Teman-teman mau nikah, kita gas. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video.